Oh renggang gula kumepyur pulut nenggih menika warnane nata ing tanah Magadha mengkon Giribajra nenggih ingkang ajejuluk Prabu Wrehatrata ya sang nata Prabu Brihadrata Banggung ginubet ingkang garwa kekalih nenggih Dewi Retna Dimiwah Retna Dati garwa loro padha sulistyane dasar putri kembar setya mring kakung bekti mring sang guru laki marma kasok katresnanira sang nata Prabu Brihadrata dhateng ingkang garwa yat langening kalangyan aglarapan damun caradinon lir kegonang surem sorotetan padang kasara lan pajaring purnaming kekono dasari mangsa kadika sinuwun kenging menapa pendak-pendak paduka ngungrum garwa lajeng tanduk paduka tumunten kadi mekaten sinuwun garwa paduka namung antu-antusih katresnan paduka ingkang sejati kula ingkang kepengin ladi dhateng paduka ngantos adamel pemarming manah paduka Kanjeng sinuwun ayu ngibarate duwe bojo loro aku wis meh lalu yuswa tak upamaake bapa taning kenggarap garuluku ana ing tegal sawah ingkang ora kendhat nggonku maculi rina pantaraning wengi suprandene ora bisa
tumanjaning wiji ingkang tak undhuh. Dewa kebangetan temen nggonmu ngurak-arik jagating Prabu Brihadrata. Apa pancen aku urip ora sak pepadaning titah? Gedhening pangarep-arepku ing besok anakku yen to metu lanang bisa ngregem pangwasa ngenteni nglungguhi keprabon Giribajra Suprandine. Tak enteni wijiku kang tak tandur ora bisa thukul, kaya ngenteni tumimbuling watu item saka dasaring bengawan. Sinuwun sampun sanget anggresah miwah ngresuluk. Langkung-langkung paduka lajeng ngundha mana dhateng ingkang maha kuwaos certitas sedaya kala waunem namung wenang nglampahi kodrating pepesthen. Sinuwun sedaya menika kapurba kawengku dening kaparing ingkang gari jagat. Sinuwun cukup. Upama ngentenana nganti gapok ragaku, iba kaya ngapa bakal rusak ing atiku yen to putra ingkang tak arep-arep ora enggal lair. Kowe Retnadi karo Retnadati, kowe aja melu aku karya ning praja. Paduka badhe tindak pundi? Yen pancen dewa ora cetha pangucape, suka lila lebur luluh aku kecemplung neraka ya maneh. Jirining sarati oh peteng dedet limengan nenggih jagating Prabu Brihadrata. Dasar mendung tumpyo nganutup Baskara, kilat kumeclap yayahanyi garkeblat. Pakarya kumesaring nala Sang Nalindra Magoda. Pindha sinigar jejantunging lenggah sedakep saluku juga nutupi baban wasanga. Geger mauran kayangan jonggring salaka. Dewa Dewi pepuyengan nganti kaya gabah denintri labet saking ngagenging gara-gara. Tanggap Sang Hyang Jagatnata sigra ngutus Jawata ing suduk pangudal-udal Bathara Narada. Tanggap ingkang tinuding gati sigra anjog saking wiyati. Para Hapsari tumonton ring Sang Dwija kadya ngewara jiwa gagah sing jasad keworaning karyanira ora kenjang Pak Wong Bu bolong warudha yang ditegar wong kali cedhe sapa sing gawe lah dalah
Aja kaget ulun sauten sithik mangudal-udal ngingi jawantang ger. Briyadrata. Kula nuwun inggih pangabekti kula mugi kunjuk sandhaping pepodo paduka pukulun. Iya tak tampa gawe gedhening rasa. Ora liwat pangestulun tampanana ger mrihat rata. Dat kapundi ngejimat paripih pukulun andayanana kasantosan. Wonten kepareng menapa dene paduka pukulun mrepeki anggen kula yoga brata. Lah dalah kepiye ta kita iku? Anggenira susah masing ngasepi kaya gara-gara getring kayangan jonggring salaka. Kayangan iki geger mawalikan merga saka daya pangaribawamu anggenira muntu semedi ngono ya. Apa kan kita gaya dene nganti kaya mengkono panalang saning tyasira nggih prihat rata mara gake tumuli matur kula. Pukulun kenging menapa paduka menika jawata teka dadak tetanya ingkang mekaten jer. Paduka pukulun ingkang misesa sagung titah ing jana loka. Lah ora mengkono. Awet dewa iku ora diwenangake miyak warana kang isih kalingan mundhak kesiku. Mara gake matura. Jer kabeh mau wis tinuku dening Labuhan lan Tatabrata yekti dewa bakal minangkani apa ingkang dadi pamintahmu nggih. Nuwun inggih. Wale-wale menapa pukulun? Mulya-mulyaning tinitah jaler menika menawi saged ayoga utawi apeputra. Mongko nyatanipun anggen kula mengku mukti wibawa wonten ing kraton Giribadra sampun meh lungse. Yuswa kula ngibaratipun Sang Hyang Surya sampun gumlewang mangilen. Nanging kenging menapa dereng wonten tandha-tandha thukuling wiji saking ngangga kula. Mongko sanget pangajeng-ajeng kula benjang atmaja kula ingkang mijil kakung badhe nglestantunaken sejarah Magoda. Mila pukulun kula nyuwun dawuh srana menapa ing kedah kula tindakaken awit menawi tetela pancen kula dados tiyang jaler mboten saged anurunaken wiji. Aluwung kula kabanjuta kewala kacemplungna wonten ing neraka yomani kula mboten badhe swala pukulun. Lah dalah. Yer Priyadrata. Dadi cecane anggenira susah iku mung menggalih turunmu ingkang ing sprene durung bisa metu. Sira durung darbiat maja nggih. Nuwun inggih mekaten pukul. Yen tetela mangkono ing ngarep ulun wis paring dawuh. Rene wis tinuku dening laku brata dewa bakal nyijabahi apa ingkang dadi kareping titah. Mula kang saka iku nepna ciptanira ulun bakal peparing kanugrahan marang sira. Yaiku wujuding pelem pertangga jiwa siji ingkang kudu didhahar dening garwanira salah suwiji sateruse ing besok ya garwanira ingkang ndhahar dawing dewa saged anetesi ya mangsa bodho duga-duga digawa prayitna ngati-ati ulun kondur pakayangan ya nggih. Oh
Yayi Dewi. Pun Kakang minto aksama dene sawetara wektu tindakipun Kakang mung wae samengkosana trontong ing pepadang dawing dewa kang akarya jagat lumantar pukulun Sang Hyang Narada. Duh sinuwun. Lajeng kados pundi kepareng paduka garwa kula nderek. Sinuwun kados pundi kepareng paduka. Pun Kakang pinaringan pelem pretangga jiwa sawijing kang kudu didhahar dening garwa. Salah sawijing kang bakal ngandhut jabang bayi tuasing pun Kakang. Mula kang saka iku Yayi Maragagi. Ciptanira meminta marang panguwasaning dat kang murweng dat muga-muga bisa sembodo dadi wadhahing wijining pun Kakang Yayi. Sinuwun menawi tetela mekaten dawing dewa mbok inggih kula kewala ingkang ngandhut jabang bayi sinuwun. Sinuwun mindah saiba kados menapa seming raos garwa paduka menawi lumantar guwa garba kula ingkang saged dados wadhahing wiji paduka sinuwun. Sinuwun Anggen kula setya bekti dhateng paduka ing Macapada prapting delahan mila saking menika sampun wigih raringa pelem pertangga jiwa kaparingna dhateng garwa paduka kula kewala sinuwun. Ewoh oyeng pambudi Prabu Bryodata. Bawane bojo loro padha ayune, padha sulistyane lan padha setyane. Ideping tekad labet saking panangising garwa kekalih dadya supe dawing dewa. Pelem pretangga jiwa sinigar biyak dadya kalih pinaringaken dhateng garwa Dewi Retna dimiwah Retna Dati. Saksana ing mangke alon pangandikanira Sang Prabu. Yayi Maragagi dhahar. Lumereking manci gumiliring mangsa kala. Riwasnya dhahar pelem pretangga jiwa sesigar padha sesigar. Sigra pinipanca kang garwa gentos-gentos. Dewi Retna dingandhut pasyaning dewa mangkono ugi Dewi Retna Dati. Sinengkake wancine ginege mangsane ana kaelukaning bawana. Wanci weruh padang hawa biyak biyak langse gumbala giri ana jawah ludira tegese udan getih turasing Prabu Bryodata salah kedaden mung wujud bayi sepalih Dewi Retna dingedalaken punang jabang bayi wiwit mestaka ngantos ing padharan. Dewi Retna Dati ngedalaken bayi wiwit bangkean dumugi delamakaning suku. Kagiat jroning Wardaya Senata mulat gumeter kang raos punang jabang bayi ingkang ngalumpruk suprandene ana keketek bebayune nganggo ingkang nguripi.
Sang Kanjeng langit kelap-kelap katon Lirgin sanging alis Sri Sang Mawe Gandrung Sabarang katulukir moyak mayik kebangetan temen diwonggoning ora arek jagatku Nalindragung Binathara anak-anak ora lumrah menungso Saraning Senata Giribajra ingkang putra ingkang katan kelepetan dedosan binekta manjing jroning wana gong liwang-liwung labet saking gempunging driya pusdatane nyepur Wadaksina binucal kang putra oh Pandhawa tata gati wisaya Indriyaksa sara maruta Pamana pana markana samirana lan warayang Pancabayu wis kang pagulingan limo Tobat Bojleng iblis lanan padha gojekan pirang-pirang dina iki aku kaliren ora mangan. Ana jroning alas iki ora ana tikus wirok wae ya ora ning kumlebat apa meneh kidang menjangan. Tobat. Apa ya bakal aku kaliren ya yen ora ana kewan ngampah ning papan kene. Tobat. Dek wong lanang golek panganan menyang mbuh parane ora karuan juntrunge sakyaene durung bali, Pak. Kowe lha iki ambune apa iki? Nata laruta sangking yudha sang guru kula. Yen tan ngutusa sang Sri
Batobat seger sumyah rasaku dene mambu getih kaya piyo-piyo. Katone seger sumyah yang awak mentah kaya ngapa yen ato bisa aku necep getih iki. Kaya rada saka papan kene welana ngendi dununge ya. Anak kadal krawu kambil lara ora licok ucare wong japlok biyu-biyu oleh panganan pok kaya ngene se bayi Batobat getihe seger kaya ngono. Topil lah kok ora lumrah. Sapa ngguang bayi sak nggon-nggon iki lah. Elok temen mung tugelan bayi iki Batobat. Katone kok isih kedunungan urip iki bayi apa? Mbok menawa iki dewa paring pitulungan menyang aku nggonku bakal seger sumyah awakku entuk pangan bela tak cakupe ngepek-epek. Apang kawelakar manguwo mungso kaminto lawan anggo susingo napto enak kusing ngekes dewe atak ledung pintar sekolah Sakala bengah ing raos nenggih wewe Nyai Jara. Kodrating nglampahan jabang bayi tugelan cinakup ing epek-epek sinabetake dados setunggal suprandene gathuk lambung padha lambung. Ketek bayune nganggo kang uripi saya kawis tinggal lamun to bayi sejati. Kedunungan gesang sugeng apalipurna. Saksane mangke gya dentus toya gege piluja dening Nyai Jara. Dadi Jaka klawon-lawon Gagah Santosa tur Birawa.
Aku iki sapa? Tobat. Kowe dumati saka Jejabang. Lah ya aku ora duwe jeneng, kowe sapa? Aku Nyai Jara. Ingkang ngopeni kowe ya, Nggih. Kowe bayi ingkang tak temu jroning alas iki mongko tugelan. Mung separo-separo nanging banjur tak tangkepake dadi swiji wujud menungsa kang kaya kowe merga saka rasa bungahku dene aku duwe anak kowe. Ya wujuding kabungan Nyai Jara kowe tak jenengake Jara Sanda nggih. Lah Jara Sanda. Kowe mbok Jara kok dadi crita yen aku dumadi saka bayi tugelan kuwi nalare piye lan sapa? Wong tuwa sing ora duwe kamanungsan bisa nguwang anak ning alas mau, mbok. Ratu Giri Bajra Prabu Priyadrata. Golek ana bapak lah menungsa ora njaluk dawa umure. Kalah. Nyandangmu ratu. Prabu Priyadrata, ratu ing Giri Bajra. Kowe sing tak golek. Kuncang kancing langit kelap-kelap katon lir gintanging alis. Tresang mawe gandrung sabarang katulu. Trembelane kowe wong lanang ora tanggung jawab Priyadrata. Kowe sapa? Lekno mripatmu jerengen gobok maku Jara Sanda. Kowe kelingan apa ora tau ngguwang bayi ingkang sejatine anakmu lanang dhewe? Kowe duwe anak ingkang ora lumrah menungsa merang isin atimu banjur buang ana tengahing alas. Aduh anakku Jara Sanda. Oh. Anakku kula sepira luputing pun bapa gage kowe ngapura marang bapak. Wah ora sagogan cangkem. Ora patut diajeni, ora patut dipundi-pundi wong tuwa sing kaya dapurmu. Aduh mati aku. Yen to lumahing bumi kruping langit iki ana wong lanang sing kaya kowe genep telu bakat cures turuning menungsa. Mula aja nyalahke karo Jara Sanda yen to wiwit dina iki aku ora duwe rasa welas menyang sapa wae. Sambato karo mbahku sing wis ana kuburan. Tak petot tilatmu, tak suwek kulitmu, tak nggo tambur. Aduh mati.
Hahaha.